Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama dengan channelnya Denny Isma Ois. Bar mapak Dik Peri sekolah gimana karena ngonten ning gone cepu gak roh yo. Nek Dik Peri wis mulai soalnya enek kegiatan dari apa hari santri dadine yo mulai esuk gak roh. Lah iki mang seneke jek uto. An ceritane kon gewek poster lah, wis gewekno. Nek malah nganggo iki larang mbok kei cagak kok, Bu, muni ngono. Apa rene ngonten aku, eman-eman. Sampe meteti kangkung lho. Bareng mapak Peri. Ora gage-gage kok jam 10. Nah terus? Mulai Terus bang? terus ora tapi Terus? jam 10. Lagi mah jam 10.24 ya. Heeh. Wala, Langgung pas jane mang ya. wis tekan ning Lah perapatan. kok sediluk ta kae. Telon anjuran kuwi lho. Gak kanggo wekku. Kayak iki. Gelem gak kanggo. Kipas ngirit nek banget. Oh, diberi nambah wonge. Oh, kon nganggo cagak. Lah wek kan wis gambar nek cagak iki. Yo kon print-printan, lah kene gambar dhewe. Tapi sing wekku dipek buburu, pek Oh, dijoli. Gelem Apa buka gelem duwe apa? Segel. Sada apa? Bayaran deh. MBG bayaran alhamdulillah. Tak Tek peteng aku. wah, peteng mantane ben. Piye kurang piye? Mundur. Ada aja. Bayaran, Des. Oh, HP ku sing metu tak padang mau ngene. Oh. Ora tak pulno. Tuh. Bayaran alhamdulillah. Mangane kampung. Lah urip ki apa sagedakan iki dibagi, guys. Bagi alhamdulillah gajian. Wis hitung ning ndi engko nek mumet nek mari kemrungsung tak dono ngene. Matur nuwun ya, guys ya. Sing akeh mbok tonton setiap hari iku dibagi baru, makku, aku, Mbak Isma ora sak gebok tak pek dhewe. Yo, papat, bayarane wong papat. Itu pun nggone makne wis enek tulisane, nggone baru enek tulisane nek kene kan wis kene dhewe ya, Pak. Nek kuwi. Wae tak kandhani ben ayem. Ben ayem. Iya. Iya. Yo mat. Kongkon dhewe snack. Nggo snack iki Peri mau njaluke snack jajan. Bar tuku lagi kondo mudeng. Heeh. Oh, snack-e Warti kok. Sing dijaluki snack-e Warti jajan ngono lho. Kuwi tunggalane gabung pokoke. Mau snack-e bakul Jajane anak-anak itu kok nang gethuk iki. nah karepku yo jajan Warak ngono. warak ngono. Karo mangan ya. Dina dipangan lho. Karena mangan aku mau pengen iki gawean tok-tok. Eman-eman ra dikonten kabeh dikonten ngono. Bu iki Kok ora apa-apa ora mamang. Protes. Yo sabar duwe mergawe lagi mulai aku ngono golek duit. jajan kowe le. Jajan wis sekolah nggo apa-apa. Mangan, guys. Mangan. Bergajian ya, Bro. Ejek selesai Kena kan. apa Den? Kena apa udan di Kena udan Yo. kok kotoran gendeng. yo. Apa mata tipu padha apa biji gede. Mangan galang ten melon. Kak men. Sekone sakne iki. Heeh. Eh? Heeh. Gumung lho. Soalnya memang Peri sarapan tak tukang sego rames. Heeh. Ini kono memang ewu deh sego rames ning bakul jajan iki lho. Iya, wis penak ngono. Itu sego pecel, dodol sego rames, sego Bakar. kuning, bakaran apa wis enak. Nasi bakar. Yo, Heeh. nang kono. Anakku mah njaluk sedindo paling darah kuwi. Kaya Bu Deni. Nasine nek ayame. Heeh. Pak, enten nasi ayame. Mboten enten. Sego kambang. Ya ra nduno. Lah bakul ya nasi ayam enten. Mboten enten iki entene sego. Dibuntel kuwi lho. Dodong paling ora dodol paling wong nek muni rene. Wong aku pengen sing koyo Bu Deni kok enek ayame kok jerone kok ngono. Anak-anak ki nang aku tapi ora duwe lho bakule aku ngono. Rewel yo dipangan. Gawak kesnek ya. Uripe iki suwe kebijakan mangan
rasa enak-enakan. Kolo-kolo enak, kolo-kolo yo ora enak. Ngono maksudnya. Sementing enek segani. Nek kuliner mangan enak ora duwe dhuwit bingung ya ate. Yo. Kayak biasa yo. Awas jodoh. Sing genah, klambine sing genah dicoplok sing genah. Iki klambine iki lho, Le. Ngene. Mbok coplok kabeh. Sampai itu siji. Oh iya MBG mbek ora ki yo. Aku tak pikir nek dikeki pemerintah ya sangone kalong nah. Lah kowe TK nek bakule gak jajan. Gak tau jajan. Lah yo gak tau jajan. Aku nek kantine anggap sangone 3.000 mau saiki. Jaluke 5.000, 7.000. Gak gelem, Mbak. Tapi nek mbae nek esuk teren ngekeki den mak iki tak ketokno. Mbah 2.000, 3.000 dikeki bendina. Mbae. Baru. Dadi aku mau ngimboi ngono pemirsa. Nek mati dikeki mbae 3.000 yo njaluk 4.000 yo 7.000. Ngono. Ngene mang. Ijek ora kae. Dari ijek. Nek matan yo ijek, nek matan yo entek. Ning sekolah iki. TPA, yo yang ora TPA banjir. Apa TPA? TPA banjir. Pupuk sik kan dipangan. Napa kok? Sampai wis sik. Dek bengi ya kok Den. Udan-udan ra diklotikan. Warneng ki tak nget. Untuk warna sada apa randu yo lempeng lagi tuku anyar ngono. Tak nget. Kuwi lempeng jeri mami. Udah mak pangan. Ngene iki aku tak ngomong kuwi sing akon goreng nang tak ombahi Den. Terus coy. Dene nek rene jandang nget, Mbak. Nek rene tak kletuki ya ngono ae. Rene ya dadi pangan ditekno kono aku ngomong ngono. Apa tak takakno pitik kae iki, tapi kok ijek nek dinget, wong kuwi ora piye-piye, garing to maksude. Nek ini toples kan gak anu to Den, gak iso mambu to nek garing. Ya paling nek kesuwen tenan apak sok ben. Iya. Nah, nek ben-benan. Dek. Mulai. Nah, wong iki saiki ning kene 1.500, guys. Tapi ki ungaran. Ungaran iki. Lagi pertama ki, makane larang inu iki. Itu dewu-dewuan yo kaya kangkung sawah yo. Heeh. Mangke lagi mulai mapak makane tasnya sampai dicangklong ae, ora medun. Pokoknya gawe konten iki sak gak tau tek. Masak laran masak dhisik ya jemburik. Yo wis ngene iki. Budal procet ngono. Masake nek 200 ton. Heeh. Kadang awan nek ngonten jebubruk ya jebubruk ngono. Buka leren masak. Welek ngono ya berarti wis langsung budal ngono. Sampai kadang penampilan ki rada openi. Delok konten ki ya rupane kok welek isin. Delok ra iki dhewe. Enak dhewe. Iki biasa saiki ae. Saiki coba. bawangnya bombe enggak beda kayak ning gone kono lho, klothok rasane. Iya iya. Caya kan. Kok tuku Orang ora eling nek duwe kangkung iki. heeh. Cek 2.000. Heeh. Murah men. Pokoke 2.000, 3.000 bentuk iki. Mangko terus dikeki saus tiram ta. Kak, kuwi tok Iya. glek. Ya puten. Ketik kecap. Kak, Tapi enak. bojoke kurangan aku nang bengi kudune duwe ngene iki sitok. Tak usah mbek kuwi. Lawan ndok, luang mangan mbek anakku wae cekoh. Iya. Aku foto bawang bumbil nang. Kok murah. Kok ora tuku kok sicok-sicok. Manggil kampung, nek ketang sak jumput ngene kok. Makanya nek wong bosku ngono kae nek Cina malah ngosenge orang gula mbok bawang putih dienggo akeh. Bawang putih digeprek, tidak ngono dicincang cilik-cilik ngono. Nek bosku senenge. Cina. Cina senengane ngono. putih. Cina ki senengane bawang akeh. Heeh. Bawang maju bawang. Bosku kae lho guys, kaya Raina sumringah nek anu. Bar nampa bayaran ngepentel koyo. Kok iclik. Bedok budal iclik ora nganu ngentik. Aku dhisik ki yo ngono, mergawe ning gone bosku kono ya. Kan bayaran ning pendak tanggal 1. Ora iso tuku, Mbak. Kan dibayari istirahat malah ora iso turu metak-metak, ku mikir aku ku ning ndi. Sampai ning ndi apa jalan-jalan ning ndi. Iya, aku kae yo ngono ijek perawan nang malah aduh. Lah, Mbak, Gentayangan rambut.
Wong iki anggap ben nampa bayaran jaluk cuti. Aku ning gone Masku rong dina. Aku kok sak dienggo ning Kota Tua, dienggo ning Ancol, dienggo ning Monas. Ora mulih iki mau saking wis seneng-senenge cek gadis ngono kae lho. Sing senengan ben nampa bayar iki. Duh, Nek aku jaman dhisik dibayar 1.200.000 wis akeh. tanggal 1 sampai tanggal 4 ki ra mulai komol. Engko budal mulai budal ngono iki. Iya, aku kae yo ngono Dik. Nek saiki wis beda guys. Anak butuhan tapi kan pengen ngonten iki enteng ngono duwe-duwe akeh. Nah, aku sih. Mbak, kamu itu kalau ini minta habis gajian minta cuti sini mau kemana? Orang setiap hari aja tak ajak jalan-jalan kan nek ngomong kan anake metu kene metu. Gose melok. Iya. Sering tau kuwi ngomongan kuwi dijak ning mall mbokane ngono kuwi. Kene melok wong kene kaya baby suster. Kudu melok ning restoran yo melok, ning mall melok, ning dia melok. Baby suster ki. Bendina jalan-jalan kadang aku dijak iku. Dijak mudik ning gone mboke kono lho, Bandung. Dadi aku ki yang ngono pulang Jakarta Bandung, serik sama pemirsa. Ijek enem ngono jek seneng lho. Aduh tapi ndok lho. Yang nanyane kok ora karo-karo. Gak tau gak seneng critakno dan ana ndok loro ning kulkas ki yane ana ki yo gak butuh ide. Aku nek mah aku wis Anak wis. Besok wis anak kuwi mbok nek iki. Tapi dik mangki tapi dik peri ki ngene. Bu, aku kok pengen nek pengen ndok puyuh senengane malahan. anakku gak pengen ndok puyuh. Nek ndok ngono iki nek gak njaluk gak mau. Mbok kei ngono. Ora gelem. Gaweane wis ngene iki pemirsa. Wis sesuk di bosen saiki iki aku nek lambe dhewe mbek peri iki masake saiki. Sesuk dimasak eneh, sesuk dimasak eneh. Carane ngono. Sore apa ngono. Masalah iki ora nek sing mangan. Nek sing mangan sak emplokan ae. Tak iku wis budal niki aku wis ayem mangan sak mangane mbek anakku. Ora patek kesel yo. Kadang saiki ngono. Aku ki ape tuku ki apa malah sikil tok. Jane yo enak tuku nek di dhuwit maksudnya 10.000 sak lawe 10.000. Lah tapi iplek iki maksudnya aku nek kongkon ono kok tuku ning cepu, tuku ning kaya aku yang ngono iso aku. Kecuali nek kita setiap harine ning cepu kaya aku kowe nyeterno sekolah iki aku enak tuku nek urip dhewe des budal ngomong. Nek kon aduh wis namakan ngono-ngono metu ngono kuwi. Engko ora gak masak kaliren. Wayah sore ndek entalan terus budal. Kaya di ini kae tuku buka ketangan. Soto lho, rasane lho. Ya ora cocok ning rate. Heeh. Ora kan arti yo. Gak cocok. Kali apa? Yo kira ki mau durasine kok berapa? Ini pentel iki ngerti mangan. Berarti ki nganu langsung greges. Sanget udah berangkat. Terus ini. Bivine kaya cilik. Matane ngene bunyi gawe yo angel. Ini kae 5 dino yo Den. Mau yo Den. Duwe londot piring kok. Landep. Wis pira kae? Saka paling ya. Wis ketok ngoceh ae lah ngene. Duh, masa lagi 13. Bongkang sik. Ngecepres. Itu dan mangan. Mau metu pangan. Dari jalan. Iki jenenge apa, Mbak? Ora. Dimsum. Dari yo. Heeh. Lah ya sing kaya dik mang. Iki apa iki? Boleh iki mau. Mangan. Lagi pangan kok dibawane. Iki apa nek Mbak? Itu cari. Itu mau dari jajan kembali satu lho. Orang bawa Iki beli panganan apa iki? Kok penasaran aku. Ini Pak. Kok gembuk-gembuk. Selawet iki, Guys. Apa iki selawet? Peri, derawe. Ora ana entuk kuning kon kulit iku. Kok kan iki. Aduh, ya apa? Ambil ini. Ini daging sapi. Aku tahu mentah dan jibir. Kayak pari ya. Amal tahu tuku. Peri ki senane ngono kuwi. Mak aku leleki aduh. Iki.
biasanya kari rasanya. Heeh. Nek Panganan apa? Panganan. gak mau Ya yang aneh dia ya. Lah, dia. Ora gelem di jaluk snack ya. Wah, sini kon nggo gurune tapi bocah nek ora njaluk ya ora gelem. alah anakku sih suka snack wati iki yo nganu Mbak. Sing dipane sitok ngono. Masa ndang akeh-akeh seneng mbek koncone. Mung iki karepe mboke gawane ya merkenek 10.000. Mau. Dek soalnya warak wis mangan sego, ndek mana tapi sego ra mesti di sarapan nontek sego entar. Biar dhewe apa? Entar iki seneng. Tapi enak. Enak, Enak anu tahu Bali sih bumbune ngomong ngono lho. Terus kering, mie, serundeng, wis 5.000. Tapi aku lagi senenganku tak ada lho, ada. Gak tau ora kowe. Tak paling esuk. Jane kowe esuk mang yo san. isu. Ora enek bentuk Paling gak dianu. buntelan anu eneke. Kan jadi bak ini lho. Cepuk ngono kuwi lho, putih ngono kuwi ya mika putih. Iya. Ora enek, eneke yo di minyak kabeh. Sing koyo nanduk Sego pecel, sego. dinggo kae lho, Mbak. Iya. Lah ngono kuwi. 5.000 kuwi. Tapi mas segone yo akeh yo koyo tuku ning ngono. Ning anu ya 5.000 ning pasar. Ning pasar kae Enak lagi yo enak. Apa enak guys, kok cangkeme waras. Tonjokan cek muter. Nonjok Mbak bener. tapi ngetiren. Wong nonjok Jangan rene iki. anu abang. Buruan. Kok jo nek loro jarene. Nek kenal aku kok blend nek kenal mak tuwekan. Ya, biasanya gitu kan. Aku ki lho wong kene lah, guys. Yo sing maksudnya untuk tonjokan petilan-petilan ki yo kanggone maki. Iki sapa lek kancaku rene. Nenek ra sing dikenali wong tuwek yo. Mari sak bangsane Aku ngono ki terus yo ngene kok sing ngene kae, ning ngene peno kae terus ditonjok ndelok mantune ngono ae. Jenenge wong iki terus ngono. kanggone tuwekan ora yo. Iki bisa melek. Sumpene nek ewa tuwekan genjong gowo ning ngene Iki lho. Nek aku tetep ra mudeng nek iki kok oh mantune iki ngono. Roh. Jadi catet-catet ngono ki yo tuwekan sing dijokno Mbak. Iki kae dulurane roh. Kene iki buah, guys. Rono tapi ki gak roh jenenge. Ayo. Ngono aku ki. Cuma roh wonge, kae ngono. Gak apal jenenge yo nek matane. Gak apal aku. Ngapal ngomong sak Jawa mati aku. Iya. Ya wis guys ya ki mau nganu guys bayaran alhamdulillah. Wis pokoke sithik akeh disyukuri pira Mbak Deni wis pokoke seperti 1 bulane cair. Alhamdulillah pokoke sithik-sithik gresek-gresek ya alhamdulillah ijek metu. Lah piye Mbak ya disyukuri ya Mbak ya. Mergawe mergawe guys, mbok do pengangguran jote pengangguran yang menghasilkan uang. Ya sepurane Mbak Deni, Mbak Isma nek kadang aneh salahe Kadang iki nek makan bogang ngono kae guys yo akeh bogange mbek bener. Ngono ya sepurane sing akeh pokoke aku ki wis 4 tahun guys mergawe ning ngene iki Mbak Isma. Wis matur nuwun dongane muga-muga jenengan sedaya diparingi sehat, seger waras, panjang umur. Muga-muga sing urung gajian ya tang gajian. Muga-muga sing gajiane medhun ya tang mundhak. Amin. Sing wis mundhak muga-muga tambah berkah barokah. Wis ngono Mbak Deni pamit becik tidak lakutara dadi wong apik sampai nglarang wong ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enak dipetheti tangan, sedep.